Ilahing antuk pamujine Kakang Empu Rama Yadi prapta ulun raharja niskala. Bektiku katur Kakang Empu Rama Yadi, ya wis ndak tampa Yai Bathara Brahma, pengestuku tampanana. Tak pundi ana mustaka dadi jimat. Ana wigati apa Yai Bathara Brahma prapta ning papan kene kok njanur gunung Kadingaren. Wale-wale apa Kakang Empu Rama Yadi praptaku kang sepisan kejaba kepengin tetinju tata titi tentreming kayiwangan gigir penyu sak kukuban dungkap duwi ingkang wigati diutus dening Wang Pukulun Jagat Girinata lumantarwa Pukulun Bathara Antarada. Dawuh pengendikane Wang Pukulun Jagat Girinata didhawuhi supaya bedol gunung Jamurdipa merga jagate njomplang ulon parane supaya setraju supaya imbang. Sabdane Wang Pukulun Jagat Girinata didhawuhi supaya bedol gunung Jamurdipa kayu watu seprangkul-prangkul sak peluk orong peluk gedene didhawuhi supaya nyingkirke saka lengkeng gunung Jamurdipa kabeh bae para Jawata Tridasa Wataknawa. Mula Kakang Empu Rama Yadi prapta ning papan kene diutus dening Wang Pukulun. Kakang Pukulun Empu Rama Yadi didhawuhi supaya melu cawe-cawe gotong royong bedol gunung Jamurdipa. Om Ilahing Mastuhuna Sekaring bawana langgeng kadangipun Kakang Yai Bathara Brahma. Kakang Empu Rama Yadi piye? Matur nuwun banget dene praptamu ing sak mengko ning papan kene isih mbutuhke karo bau lan tenaganipun Kakang. Ewa semono aja gelo lan aja kuciwa. Pun Kakang lan kabeh para kadang empu isih akeh jejiban sing kudu tak rampungake. Kabeh mau ya nuhuni dawuh pengendikane Wang Pukulun Jagat Girinata. Akeh keris sing urung dadi, akeh pusaka sing durung diwarangi, lan akeh pusaka ya sing durung ana wrangkane. Pun Kakang lan kadangku Yai Empu Keleng wis duweni tanggung jawab dhewe-dhewe. Pun Kakang kinudrat gawe pusaka sing mawa pamor. Kadangku Yai Empu Keleng duweni tanggung jawab gawe pusaka ning ora nganggo pamor, wujude ireng janges, mula diarani pusaka keleng. Ning nadan tanpa pamor, ampuhe daya kemandene tanpa beda pusakanipun Kakang sing nganggo pamor. Dene Yai Empu Sengkali duweni kewajiban yaiku gawe wrangka. Gawe wrangka kalebu ngresiki pusaka lan marangi pusaka. Kabeh wis ana kewajibane dhewe-dhewe. Lah yen pun Kakang kok oncat melu cawe-cawe melu gotong royong tan wurunga pegawean ing sak mengko ora rampung, malah pun Kakang nampa dukane Rama Pukulun Jagat Girinata. Ora teges pun Kakang nampik marang kewajiban sing becik nyingkir saka piwulang sing luhur, nanging aja gelo aja kuciwa. Balya lan aturna ngersani Rama Pukulun Jagat Girinata, pun Kakang prayogane aku tak ngrampungke pegaweanku wae. Kakang Pukulun prapta ning papan iki tinanggenah dening Wang Pukulun Jagat Girinata. Sabda pengendikane Wang Pukulun, sapa wae kalebu para Jawata Tridasa Wataknawa sing mapan ana sak jeroning kayangan utawa ingkang mapan ana sak njabaning kayangan Suralaya, aja nganggo wigawigih supaya ketok rupun lan guyupe, supaya pegawean iki enggal rampung. Kabeh didhawuhi supaya melu gotong royong, melu cawe-cawe merga iki pakaryan sing abot. Ewa semono pakaryan sing abot lamun to nggone nglakoni kanthi seneng ing ati. Kanthi seneng ing ati barang sing abot bakal dadi enteng. Semono uga pakaryan sing enteng lamun to nggone nglakoni kanthi abot atine, abot rasane. Pakaryan sing enteng dadine ya abot. Mula Kakang Rama Yadi gelem ora gelem tak kanthi bebarengan tumuju ning lengkeng gunung Jamurdipa.
Yai Bathara Brahma ora bakal ndilat itu sing wis tak metokke mengko mundhak ora kajen. Sepisan pun Kakang wis paring dawuh cukup jeneng kita wae yen pun Kakang lan kabeh para kadang empu aku tak ngrampungke pegawian. Dodo muntap lir kinetap jojobang mawinga-winga. Kumriwis pucuk ing rawis kerot-kerot kanang waja Kakang Puramayadi wong sabar kuwi ana matese sepisan maneh mumpung aku durung murka mumpung aku durung nesu Kakang Puramayadi lan kabeh para kadang empu tak kanthi supaya nyambut gawe bareng-bareng tis mak bathok mripat ora ndedelok Yai Bathara Brahma pun Kakang wis dawuh aku tak ngrampungke pegaweanku ora teges kok nampik dawuh ngendikane Rama Pukulun jagat Grinata yen Kakang Pukulun mangkal mangkot paripaksa aku kudu tegel buti sembateni bangka tak rampungi Kakang Pukulun. Sapa iki? Mbok menawa Yai Bathara Brahma lali aku empu keleng. Oh, kowe empu keleng ya lali sing gawe pusaka kelengan. Sing gawe pusaka ireng sing ora ana pamore jebul kowe. Dasar nyoto. Karepmu piye? Yen tekamu mung arep gawe geger gawe sunaku sing bakal palang dodok. Popo, babar popo. Ngemping lorong Gencapati. Kowe mbelani karo wong luput. Bakal tak katusak dosane prayogane metu njopo tak enteni. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut maguting ayuda yen ora pangkling pandul ulun kaya dene kadangku Kakang Bathara Sengkali iya dasar nyoto aku empu Sengkali iki kadangku Yai Bathara Indra dasar kepara nyoto Kakang Pukulun manuta tak gandeng tanganku tengen tak larap ing ngersane Wang Pukulun jagat Grinata nyambut gawe gotong royong bareng-bareng supaya enggal rampung pegaweane ora sah nyerweteh kaya badat sewu sing ngandha memangsan
Kakang Pukulan Puramayadi duweni tanggung jawab sing luwih gedhe. Didhawuhi supaya gawe pusaka kayangan mongko didhawuhi ora kena punjul jam 4 kudu wis rampung. Pusaka kayangan kudu diaturke. Lah yen umpama kok ditinggal nyambut gawe mung perkara babati kayu matu seprangkul-prangkul gedene. Lah apa ora ana dewa liyane? Apa ora ana rombongan dewa liyane coba? Yen kok dewa Keder njaluk tulung karo titah karo menungsa sing kulina ngukur kayu sapa? Piyae saka carian Jombang golek ana. Wis ora mleset hitungane ubote pira, dawane pira. Kowe wis ngerti wis poning pamawas. Wah lah kok malah tekan kono-kono. Kakang Pukulun manut kelakon manunggal tetunggalan ewa semono yen beguguk mekutha waton kelakon dadi mungsing para dewa. Aku ora arep mani karo dawuh pengendikane Wang Pukulun jagat Girinata. Ning yen tekane dewa mung arep ngobrak-abrik gawe wisunahku sing bakal palang jodoh njogeta tak kendhangi. Suduk wangingan brodol wadukmu.
Sambudana putrane Rama Pukulun Bathara Sambu Canda mati wah waduh inggih al-anwa bos waduh wah bos